Mandek Jonggrang. Rara Jonggrang. Coba to Rara Jonggrang gagasen. Kadangmu Prabu Gupala wis gugur ana ing palagan, mula kowe dadi wanita boyongan sun boyong ana ing kraton Pengging Rara Jonggrang. Monggo dhisik Joko Batu. Aja kepenak anggonmu ngucap. Aku ra trima kadangku tumekaning Pati Bandung. Aku bakal bela Pati Bandung. Rara Jonggrang. Yen ngono kowe bakal bela pati marang kadangmu. Kok entengake patimu tinimbang nak mundhut garwa kowe, Yen ngono bakal padhake dosamu marang kadangmu. Mati dhewe. Monggo dhisik Joko Batu. Iya. Aku gelem mbok percaya Bandung. Nanging Joko Bandung, aku duwe panyuwun Bandung. Kowe dadi panuwun apa Rara Jonggrang, Bandung. Aku gawekno candhi sewu. Sewengi kudu dadi Bandung. Iya, bakal tau daneni Rara Jonggrang. Abot-abote aku tresno marang sliramu. Candhi Sewu. Heya! Coba waspadakno Rara Jonggrang. Candhi Sewu wis rampung Rara Jonggrang. Mengko dhisik Joko Bandung. Coba tak itunge dhisik. 100, 200. Loh, Bandung. Lah kok 999 Bandung. Apa iya? 990. Kowe lah iya. Yen ngono tak gawekake maneh Rara Jonggrang. Ora bisa Bandung. Iki wis para esuk. Iki srengenge wis jemudul. Aku ora bisa dadi bojomu Bandung. Jonggrang, ngerti aku. Yen ngono kowe sawijine wanita kang wengis, kowe wanita iblis. Kowe apus krama marang aku Rara Jonggrang. Ayune rupamu jebul mongko nutup-nutupi wong sing atimu. Candhi kurang siji, pinangka jangkepe kowe Grang. Heya! Rara Jonggrang, kene wong ayu kok marang aku wong ayu. Rara Jonggrang kowe malih lembu Rara Jonggrang. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran.
Tunggan-tunggan kowe wanita keparat ora ngerti yen gandum lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarwaya aku duwe aji sekti Bondowasa Rara Jograng manuta sun puluh garwa Joko